Cleaning. Servis. Tumben dino iki mangkok ya sepi, sunyi, padahal wis nang kampung ki mlaku ora nang sawah-sawahan. Ngono. Cleaning. Servis. Ah, leren sik daripada mlaku ya ora ana tujuan sing pas, engko nek emang ana rejeki lah ya marani aku dhewe. Wiwit biyen mula aku lah wis kandha. Aku wong nista tanpa bondo donya. Lah iya, aku mbiyen ki wis tanpa bondo donya. Bareng saiki wis duwe jabatan dadi dokter kok karepe do balik kabeh cewek-cewek. Wes. Iyalah. Aduh. Wis nyantai nang kene, seperti kaya ana rezeki, nek rezeki ya bakal bocah-bocah do marani aku. Soale aku iki wis terkenal. Sunatane, ukirane. Wis tak nyantai kene sik lah. Aduh. Iki engko nek tak rasak-rasakno lho. Tak pikir-pikir, tak rasak-rasakno. Hatiku sing paling dalam. Lah nek kedokteran nek carane sepi terus ngene iki lak ya. Lapo enake? Hah. Apa aleh profesi dadi petani ya? Tapi petani kuwi ya piye ya? Abuk ya larang. Wayah panen ya regane do anjlok kabeh, jan-jan ontang-anting tok. Harga jualnya ora iso memuaskan. Wis sah dinikmati wae sing dadi dokter. Cleaning. Servis. Cleaning. Servis. Hah, piye ya sepi tenan. Pak Dokter. Loh, enek apa ya pecicilan kok wong penting tenan? Pak, tulungi ke lembah aku loro. Ayo. Lah emange iki lara apa kok pes. Ora, ndarono pokoke Pak. Cepet Pak. Kowe ndak balik sik, engko aku diserlak ya. Iya. Tak balik saya Pak. Ya nyiapno kopi-kopine. Undang-undang tok ora nek kopi-kopine ya rugi aku. Alhamdulillah, nek emang rezeki tidak bakal kemana. Lanjut golek kaya. Duh, Sherlock-e mangurung are. Oh, cedak omahe. Duh, oh iya, wis oke, lanjut. Oh, omahe sing cedak kuburan kae iki. Yes, terus ya. Sherlock iki daerah kene. Oh, ya bener tenang. Endi? Dan Pak, kuwi lho. Walah. Aduh. Iki lho Pak, mbae Pak. Oh, baik. Iya. Monggo dipriksa riyen tak damelke kopi nggih. Ya iya, kewajiban ono dokter itu tetep gawe no kopi. Enggak. Sabar ya, Mbah ya. Sabar lah. Tak cekir sik. Walah. Wah, adem banget hari ini. Nah, dihati-hati nih, Mbah ya. Ayo. Tak metu sik, Mbah. Ayo. Assalamualaikum. Loh, malah kok kono kok ndi? Golekno gula malah tak jalukno tangga. Pripun Pak mbae? Keadaane pripun? Ngene lho yo. Ya piye ya aku ape ngomong kok ya ora kepenak yo. Mbah iki parah kok penyakite niku. Pun campur aduk enten kolesterol, darah tinggi, encok pegelinu dan lain-lain. Aku bingung mek resep nganti. Piye miturute jenengan niku? Lho Pak, jenengan kok sembrono iki? Lho nek mbae iso lara kolesterol, darah tinggi, asam urat iki maksudmu piye? Lho mbae iki lho mau mek pakan wedhus, ceblok kok gedang, wit gedang kuwi lho. Lah dalah, ngono ya ora ndang ngomong ket wau. Nek mbae ceblok kok wit gedang, tiwase kok kolesterol tetek mbenge tak omongno malu aku. Tak cek kene. Tak cek kene, Mbah. Tekan ponakanmu ngomong ya ora jelas loro tok. Barbarane kok keluwane tiba kondur gedang. Yes. Lha pripun ya Pak Dokter iki lho? Nek laporanku sing jelas,
Nek ceblok kowit yo ngomong ceblok kowit, nek watuk ngomong watuk. Lah pikirku kan dokter, jare pengalaman. Ngono ya. Ukur lecet sithik iki lho, Pak. Oh. Kena banyu perah jarene. Oh, kowe engko tak tulisi resepe. Kok iso teko kolesterol darah tinggi aku yo mlenggong to, Pak. Nah, engko tak cek nek ngono. Oh, ya. Jarene alat tercanggih. Bisa teratasi. Pokoknya dijamin langsung cespleng. Mari ya, Pak ya. Mari total. Ki resepe tak tulis sik. Engko awakmu golek nang sapotik. Resepe yo golek nang sapotik. Lah iki tulisane piye ya, Pak? Sing mudeng tukang apotek. Gawa rono ngono ya. Iya angger mbok tuki kuwi kok dokter Sariwit langsung diweki alat. Nggih, Pak, oke tak tokne tukang apotek. Iya. Iya. Ndak ngene iki aku bayar jenengan mboten? Mumpung iki hari ulang tahunku. Gratis kanggo Mbak. Mbak rezeki, Mbak. Ayo. Yo. Iki mangkopine Pak diunjuk sik ah. Kon minum Mbak ya engko. Aku iki nek perlu iki penyunati bocah lho. Ngono. Heeh. Iya. Ya tak lanjut ya. Nggih. Matur nuwun lho, Pak. Iya. Tak lanjut sik ya. Mbah, Eh, ndang mari. Nggih. Tak lanjut sik aku. Nggih, Pak. iki mang dokter kondil emek umang. Ketemu nang dalan mah lho, Mbah. Lho kok mbok gawa nganggur. Lho pikirku ya bendang mari sikile ngono to. Iya wis. Jebule kok Malah terkumandak gadungan apa piye iya ya, kan Mbak? dari itu. Untung ae dina iki mau. Kok ya diomongno kok ceblok kowit. Ngono ya ora gelem ngomong ket mau nek tiba kowit. Tiwase lingkung vonis kok. Darah tinggi, kolesterol dan lain-lain. Memalukan tenan aku. Kurang jos lingku sekolah. Sesuk tak sekolah nang ngono. Kleding servis.